Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak seratanipun Sudarsin kanthi ira-irahan Kendhong Muni Pisan. Cariyos menika kapetik saking kalawarti panjebar semangat warsa 2019. Kados pundi lampahipun cariyos? Sugeng midhangetaken. Tahun 70-an Desa Purwanegara, Kecamatan Purwanegara durung klebuan listrik. Yen bengi isih peteng dedet, omah-omah mung nganggo lampu teplok, lampu gantung apa sentir sing bahan bakare lenga patra sing jaman semono diarani lenga latung. Ing pinggir-pinggir dalan sing ana omahe mung dipasangi ting kanggo padang-padangan sing diarani ting mono sentir sing sakubenge ditutupi kaca bening kareben ora mati yen katiup angin. Ing dhuwure diwenehi kawat kanggo gantungan lan ana payone supaya ora klebon banyu udan. Tumrape wong sing sugih padang ing omahe rada jinglang amarga nganggo lampu petromak sing wektu iku luwih kawentar diarani strongking. Yen ana wong sing duwe hajat padha nyewa petromak kanggo padang-padang lan kanggone wong sing sugih sing kajate nanggap wayang bisa nyewa diesel babalindong ning Klampok. Wengi iku omahe Kadirun padang jinglang awit dheweke lagi duwe hajat nyunatake anak sing ragil. Kadek nganggo nanggap wayang kulit dalang sardi, lampune nganggo lampu sewane lindong sing dipasang tekan pelataran. Sinden sing melu dalang sardi sinden kenes sing bocahe ayu tur wis kawentar, suarane ulem, tembangane enak dirungu. Merga ana tanggapan wayang omahe Kadirun dadi rame banget, regeng tamune akeh kilir gumanti. Sing padha nonton wayang uga akeh banget. Ing jero omah kebak, ing latar uga kebak. Jir ing desa kono pancen arang-arang ana wong kajatan sing nanggap wayang kulit. Kusen uga teka ing omahe Kadirun perlu arep kondangan ngiras nonton wayang. Nalika Kusen teka wayange wis lagi perang kembang. Ing antarane sing padha nonton wayang, Kusen weruh blegere Sariman sing lungguh cedhak karo tumiran. Weruh Sariman ana kono, atine Kusen dadi krasa seneng amarga dheweke wis ngerti yen Sariman nonton wayang mesti bakal suwe. Embuh kapan menyate, malah bisa-bisa menyate nganti wayahe gending ayak-ayak Pamungkas. Lan yen mengkono kuwi ateges apa sing wis dirancang wiwit awan mau bakal kelakon. Kusen ora suwe oleh nonton wayang. Sawise ketemu Kadirun lan mangan ngombe sakperune, banjur pamitan mulih. Nanging dheweke ora terus mulih. Rancangane bakal enggal-enggal dicakake. Iki kalodhangan sing langka, kalodhangan sing bisa digunakake ing wengi iki uga. Ora saben dina ana kalodhangan kaya ngene iki. Ngono batine. Atine tambah seneng, metu saka omahe Kadirun banjur mampir tuku pecel tahune Yutarwi 2 wungkus. Banjur dheweke mlaku ngidul liwat dalan cilik sing peteng dedet. Awit wulane isih tanggal 6 tur rada mendung, mong kala-kala sentolope diurupake kanggo madangi dalan sing arep diliwati.
Karo mlaku pikirane banjur kelingan kedadian di awan mau. Awan mau Kusen sing biasane dodolan wedang lan gorengan ing warung pinggir desa ora buka. Payon warunge padha bocor, dadi prei sedina kanggo dandan payon. Rampung dandan payon nuli beres-beres lan resik-resik warung sing wis akeh lamate. Ora gantalan suwe kok udane nebo, dadi durung bisa mulih. Karo ngenteni udane terang, dheweke turun leye-leye ning lincah jero warunge. Awak sing kesel lan hawa sing adem jalari dheweke keturun. Mbuh pira suwene ngerti-ngerti dheweke krungu suarane wong padha guneman ing emperan warunge. Sing siji suarane wong lanang, sing sijine maneh swara wadon. Dheweke panggah turunan ora obah karo ngematake apa sing bisa dirungu. Saka pasar kok mung tuku ngono to, War? Takone swara lanang. Lah wong butuhku mung beras, gula karo beceran sithik kok. Akeh-akeh arep nggo sapa? Wong sing mangan ya mung aku ijen. Wangsulane swara wadon. Kopi sing kanggo medang aku kok ora ditukake sisan. Swara lanang keprungu maneh. Sapa sing ngerti yen kowe arep teko nyang omahku? Dadi cethane mengko aku nggawa kopi dhewe. Sakarepmu. Apa kowe gelem yen mengko dak gawake pecel taune yu tarwi ning tontonan wayang ngene kadrun? Sakarepmu. Dadi jam pira enake aku nyang omahmu, War? Mumpung mengko wong-wong lagi padha nonton wayang. Sakarepmu. Lho, kok sakarepmu terus wangsulanmu? Piye? Lah iya, wong kowe sing karep ya piye karepmu. Sing penting kudu aman. Aja nganti ana wong liya sing ngerti yen kowe bengi-bengi teko nyang omahku. Saibo ramene mengko yen ana wong sing ngerti. Iya, aku ngerti kok. Rada suwe ora keprungu suarane sing padha guneman. Ngene wae, War. Aku arep teko antarane jam 12 nganti jam 1 kanggo tondo yen aku teko. Mengko kentong neng iringan omahmu jak duduk ping pisan, terus lawange bukaan. Rasa aku nyadak nganggo kula nuwun barang. Ya wis, yen ngono aku manut. Bacuting caturan ora dadi kawigatene Kusen. Dheweke mung kepengin ngerti sapa wong loro sing padha geneman mau. Kaya-kaya suarane wis tau krungu, nanging sapa? Udane wis terang, sing mau padha guneman banjur ninggalake emperan warunge. Agahan Kusen menyat banjur nginceng saka sela-selaning lawang. Dheweke dadi ngerti sapa wong-wong mau. Sing lanang jebule Sariman, buruh tanine mantri suntik. Dene sing wadon Warti, rondone juragan wedhus sing omahe Muntong Sari kidul kali irigasi. Lamunane Kusen buyar bareng mlakune kudu nyabrang dalan gedhe. Kusen terus mlaku ngidul liwati Kretek saka Pring tekan dalan Muntang Sari, banjur menggok nengen mlebu dalan cilik sing tekan omahe Warti. Bareng tekan iringan omahe Warti, Kusen dingak-dinguk golek kentongan. Rada deg-degan atine. Sawise kentong sing gumantung ing iringan omah ketemu, banjur dituthuk kaping pisan. Tung. Ngono unine, Kusen banjur alon-alon moro nyedhaki lawang. Atine tambah deg-degan. Mengko gek rancangane gagal.
Ora suwe banjur keprungu swara kemlesete sandal nyedhaki lawang, terus lawange mengo alon-alon. Kusen agan merobos mlebu omah. Warti kaget bareng sing mlebu Kusen. "Lho, kok kowe, Kus?" "Aja seru-seru yu," wangsulane Kusen. "Ngapa kowe mrene?" "Aku nampa welingan saka Kang Sariman." "Welingan apa?" "Mau Kang Sariman kandha karo aku yen dheweke saiki ora bisa mrene, jalaran pamane sing ana ing susukan sore mau tiba saka wit klapa nalika deres. Dadi aku dikon mrene nerusake welinge Kang Sariman karo kon makili dheweke. Yen aku ora mrene lan ora makili dheweke, mbok mengko Yuwarti dadi cuwa. Iki pecel tahu sing dak tuku saka dasarane Yutarwi." Makil apa?" "Ya mau apa sing dadi rembuge Yuwarti karo Kang Sariman. Aku sing dadi wakile Kang Sariman mung manut bae." Warti dadi bingung, kok perkara ngene iki dadak nganggo wakil-wakilan. Aneh temen Sariman iki. Yen omongane Kusen goro lan mung digawe-gawe, kok bisa tekane karo nggawa pecel tahu barang kaya sing dikandhakake Sariman dik mau awan. Kok kenthonge uga dituthuk ping pisan. Apa Kusen uga nggawa kopi? Durung oleh wangsulan sing mantep ing atine, Kusen wis ngrangkul pundake Warti dijak mlebu ing kamare Warti. Saklugune Warti isih bingung, nanging jur piye iki? Paprangan wayang kulit ing omahe Kadirun isih rame banget, nanging paparangan ing kamare Warti wis rampung. Bareng rancangane wis kelakon, Kusen banjur ninggalake omahe Warti kanthi mareming ati. Nanging ora ngono kanggone Warti. Atine Warti malah isih bangga bingung lan gumun karo kedadian sing nembe wae kelakon. Luwih gumun maneh bareng ora nganti suwe, kenthong ing iringan omahe muni maneh kaping pisan, tung. Saka kaduhan lamat-lamat keprungu lelagon turi-turi putih sing ditembangake dening sinden kenes sing suarane empuk lan enak dirungu. Dalange mestine wis wiwit ngetokake dagelan Semar, Gareng Petruk lan Bawer, awit wis wayahe gara-gara. Lan sing padha nonton mestine padha ngguyu gregeran. Atine Kusen uga kudu melu ngguyu, guyoni kedadian sing nembe bae kelakon. Total.